Wat, Oi, apa? lagi hitung-hitungan. Lah ngitung apa sih? Ngitungi janji-janjine mantan sing mbiyen durung ditepati. Mas, apa le? Alah Mas, sajur Mas. Wis tak dujune ado-ado, jebule karo liyane. Taek. Rasa pirane loro ati iki amarga ditinggal pergi, tapi loro ati iki amarga dihianati. Yen pancen wis garise kowe gandeng. Demi kowe, aku mbalas chatmu sak cepetku. Kowe mbalas chatku sak sempetmu. Bukannya aku ora ndek kesibukan. Mong aku ora pengin kowe ngrasakne rasane diabaikan. Mungkin kau bukan cinta sejatiku, mungkin kau bukan belahan jiwaku yang diturunkan Tuhan pun menjadi pendamping hidupku. Mungkin kau bukan cinta sejatiku, mungkin kau bukan belahan. Aku tanpamu ngisingku angel. Hah, aku tanpamu yo ngisingku lancar, madangku werek, duitku utuh. Sedulurne tahun 2020 lho. Apa kowe ora pengin kenalan bapakku kalau ibuku? Kenalan tok lho yo. Edan apa? Njaluk restu.